Sowan kutha Pono Raga Segera balak mijil saking sasana pamriyasan pemuja ning sasana pagelaran agung Katindak para bujang anong terpilih bujang anong terbaik rodok sabar rodok sore boten saged to. Aku wis ready. Rodok sabar Mas. Engko sing engkel musuhe Bapak Bino. Bapak Beno ya. Musuhe iki. Panguwasa Jombang iki Mas. Ayo penontonnya kumpul. Wedok tawuran kuwi iki. Hei ha ho he ha ho. Mending nonton bujang enong terpilih lho. Kanongane rodok larang tapi gak leh tuku. Ora delokok delopok tenan. Rapate mung Kediri Nganjuk. Jombang ora rapat. Tim Onar ready. Brok teko ora brok. Gak teko. Duwite gak teko ya. Pengen kere. Minggir Bagong. Pecut sampean kok minggir. Rodok galak ditino. Hei! Maksudnya nek wis bater ngene iki rodok mriti titik. Yo! Ayo. Aduh. Panitia mohon merapat panitia. Panitia mohon merapat nyotulung. Monggo.
Ayo. Bobok alok monggo ayo bobok alok. Bapak Agung sampun prepare. Ladalah. Jangan dong sak jose ini pengen. Glender. Ait. Minangka putra saking Ibu Sudarsih Paragono. Jangan dong sak jose. Ait. Hei. Hai Lord. Ladalah. Persiapan brodoli cangkemmu. Wih. Loh, kuwi jebakan yang disediakan oleh pemilik untuk pemain. Kuwi. Iki lho Mas, bapatane. Urung tiga. Lah. Piye Mas? Sitoke iki lho, sitoke. Dibelok Dit. Sitoke ki ono. Dit, Jikokno ki sitoke kano. Wah. Ngisore piye? Lah. Gasong. Urung mekan.
Oh gak godak. Gogo loro kok goblok kabeh. Lah wong apik ya. Iya apik. Biasane kene. Hadit, ketok goblok ya. Ketok goblok ya dijak. Lho kene iki lagi mangkate kono wis ngetokno mimi peri. Apa? Wong kajeng sing pake ketakku yo piye ngono. Lah kok nek gak nyawang kono kok kebreset panggung kok Iya. malah. Dadi pasulayan. Lek disawangi kok dosa gak disawang kok eman-eman. Jarene guru agama mbiyen nek kedep kuwi dosa dit berarti aku wis ngene wis ra kedep. Selama gak kedep berarti gak dosa ya. Ora dosa. Dosane sitok pokoke. Piye wi? Ya kan nek mau kedep akeh ngene ya dosane akeh. Berarti itu melek terus. Iya toh, tak pandeng Piye mas? mane-mane. Ora kaya dino ki mau pokoknya. VIP mas. Piye nah cek tambah nah. Nes. Anu mas, kembang macan kerah mas. Bendang metang-metang ya. Mas Lah B. monggo gendongan anak kaya jengkang-jengking ngono. Niki hibur masyarakat Jombang mriki. Niki acarane napa? Bakolo oho. Aib ngawur. Piye mas Adit? Dalem. Ora kaya dino ki mau pokoknya. Ora wong biasane. Budal ya ora nggawa apa-apa. Beh, Ora nggawa apa-apa tenan iki. Ora nggawa anu iki acarane iki sontok to iki acara nggih. mas lah. Bingung nak. Oh, Ini cai dadi es. borek nek tak ajene iku ya rungokno. Saya tahu ya Allah Gusti. Aku tak ngombe. Iki senenge apa acarane apa ki aku Oh durane acarane ya saya adek es. Kok nek nggawa pop es ah. Ngene. Nggih. Ayo ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iki omong tok Jos. Oh alah ngono to ya. Sing nyampekno iki. Acara Nyampo aku rene we acarane ya iso lho. HUT. Iya, Nggih. HUT. Hari ulang tahun. Hari ulang tahun. Iki lho. Kenekan iki lho apa jenenge? Oh, Madura. Terop kok Madaro satu. Tak kira Madura le. Kuwi lho sound system. Nggih, Mas. Nggih. Paring asma napa niki? ABS Audio. ABS audio. Bisa nadoh iki kaya iki. Iki apa? Iso nadoh. Adon kok ngene dhewe, kok ngene sedar. Yo, delok disiare mah dingingne. Jarak kowe, jarak. Jarak to Mas aman jarak. Nggih mugi-mugi isone tetep jaya. Jaya. ABS nggih. Nggih. Nggih semanten ugi Jalmo Pranatata. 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 Kok Pranatata to? Heh. Wanatata. Malah jelas Pranajaya. Iya. Sing duwe soale apa kuwi? Soale apa? Soalnya apa mas? Jalmo Boti. Matane Jalmo Boti. Jalmo Baji yo Jalmo Boti. Lah ngomong sikit Lho tangan. bareke ya ora jelas-belas ya lah ngene kok muni. Piye? Anu iki gak sempakane. Cah iki buka wadi ya. Sithik kok anu. Ning kene iki ya enek artise Mas. Artise Artis. Jombang. Artise Jombang. Di Tapi mbuh iki kita Kok gak ngetok blas koyo jare iki. selendang biru mas. Wah, ya temu to pakaian mama. Ya, wis jujur. Jadi duga-duga. Walah. Nepe mudono nep junjungan nep. Cek mati neh. Cek. Tepuk tangannya menambah bakso sisi milik kita. Susi milik ini beleh-beleh. Wih gawe selendang biru to wi. Selendang biru. Saya tak tahu. Sik to. Nyampo Mbak. Kene nenek peleke. Pak Seno terus. Anyar kamu mau nangis gak? Enggak, lewat sini. Enggak mau. Sini sayang. Ayo pangku om gini ya. Engko tak sangauni. Ora iso munggah. Jemput nih. Kayak support iki danyange Jombang Mas. Mas Jos. Esek. Junjungan kayak ono dalan. Nyapa to kok manggon ning kono barang iki pes sisi. Iki jenenge anu. Sepote wong nyawangan sedang tulung agung. Iki wong aslinya sedang tulung agung. Garapane wong Tayub Kawak. Bagian pucuk gunung Anding Alas. Mau lewat kono
nek gak terno. Wis ben ditot ngadit. Ya ta. Mbah Sombo. Ayo. Pito guru ngene iki. Sepote wong nyawangan tulung agung sedang. Ayo Dang, cepet. Dintani dadak. Kok metune pencak. Metune bareng pencak kayak bacok-bacokan Mbah boleh musuh iki. Pecet-pecetan. Wes. Gak apa-apa wi kelebet demit dimbar. Ayo Mbak Susi. Wis tiga. Esek. Bayah. Penyanyine kalah. Sandale jene regane. Jene toke. Tenanan. Cek, Regane emas iki. bandrole sandal katut. Deloken wi pira regane. Doi. Lah kok ukurannya siji 17 siji 16. Yo, Disisih. ya iki lah. Ya ampun, sugeng sonten Cahayu. Iya. Sugeng sonten Cahayu. Sugeng sonten ke dijawab. Sugeng sonten Cahayu. Oh enggak tahu. Oh, selamat sore cantik. Selamat malam. Kok matamu blawur, ya ini kok selamat malam. Selamat sore cantik. Nggih, Selamat nggih isu. semuntene. Oh iya. Wes pi atasono gak ngatasi aku lek selamat isuk ngene iki. Cek. Cek. Mbak Susi, niki assalamualaikum salam mboten salam. Rasane apik mboten rasane elek niki semen. Niki danyang soalnya Mas. Oh, Nek jenengan nembe ning Jombang niki gedruk ping 3 nyembah Mbak Susi niki laris Jalma Pranajaya Oh iki. mana? Oh, iya. To laris to lek musuh gitu. Itu diomong kok iso. Kok malah ngombe arak tuh pito gitu cah. Weh nek ndi? Walah. Sandal jinjit ya sandal jinjit ngarep iki lho. Makane nek mlaku rada ngene iki. Iya. Mbak Susi, jenengan iki di Madep ngarep ya, madep ngarep Mbak Susi, madep ngarep. Rono ngarepe Rono. siramu madhep ro. Kok malah aku sing nesu ini. Nah, sabar, aku sing anu, pawange aku mergo. Goreng tak keplekne. Ya tak melok-melok nak keplekno nek. Niki Mbak, jenengan hibur masyarakat niki, jenengan dados bintang tamu. Bintang tamu. Niki jaran Apa bintang? tambule cacah. Bintang Mosok tamu. mentolo. Kaya ngene. Wong tanggane, ayo jalma wong ganteng-ganteng. Kaya wong ganteng ya. Aja rano. Niki Cek. Cek. Redeng niki gak nyaut nek maju gak nyaut Mbak Sus. Niki jenengan badhe nganu ngibur masyarakat pripun? Wik lambi apa korden ombone rame. Kowe ngono slayer panggung. Lagu nyuwun lagu. Dhuwur lagu-lagu apa tekono kowe? Mik mungkin lo gawenan. Loh, pakai mic dong, pakai mic. Itu bilang Mbah Sombo lagunya Upomo gitu. Iya. Iya. Ya Allah. Upomo. Upomo kowe tak kepruk watu. Foto. Ayo. Upomo sliramu sekar melati. Jangkrik aku kumbang nyidam sari. Madep ngarep cahayu madep ngarep. Kowe kilo das. Madep Allah Taala. Ngene iki apa? Ayanen. Iya, lek lagune dangdut kendange kono. Kae lho sing luwih bagus kon. Iki rupane wis elek ndadus. Kae lho sing luwih ganteng ning kono kae lho. Kira sapa kuwi? Kae. Kuwi jenenge Kae. tengu. Iki jenenge tinggi. Nggih, sak lagu ya Mbak Sus. Yo, madhep ngarep. Pangkormatan damel jenengan ugi masyarakat Jombang mriki mugi-mugi sehat selalu rezeki lancar.
Lah, kuwi lho, Mak. Sini ku email Nara. Oh, Email tak marah. kira email Facebook. Ya. Upama cak. Wes Bas, jangan temen-temen Bas. Keplek nih. Mangan piro to tangane ngene iki. Tepuk tangannya mana? Itu wah ada aturan. Kabur kayak kabur. Aku lagi dosa lara tak wales. Beri tepuk tangan yang meriah dulu. Buat mati. Nun sing tak tompo. Ser. Iki lho iso goyang. Lampir blas gak iso joget. Ora blas. Ora iso tapu ora goyang. Yo. Yo apa? Ya. Iki kono Adela Cahyo. Sabar. Adela. Yo. Mas, kose Mas. Kose. Urung baru kan bareng. Wis tak rapat ning iki Mas, ojo aturan dhewe. Ayo. Bersama Wati sing iki bele-bele. Persiapan. Siap. Siaga. Bang Sobo. Iya, Bu. Anyar wi ya. Joget viral dari semut ya. Mari. Gak tau dulu TikTok lagi. Gak tahu. Apa ini Facebook kayak Facebook. Kayak ini Google gitu loh. Gue memori penuh. Sama ini BBM gitu sih. Ayo. Gue ditinggal Siapa nih? Ayo. Teng. Esek. Bokongnya. Kritik iki ora kritik. Antibody ya Allah. Nggih, matur suwun, nggih. Lenggah ngriki. Nggih, Bes, kuwi cepoten to pianomu kuwi lho. Lah mlayu. Waduh mlayu. Ngono angelan ayo dilanjut sik. Urung salto tenanan.
Ke panyongklang marake ngigel macan mangap megap bujang gantong alia kiprah wosondeng magunan reyong pranyata gawe gembira ae ao ae ao ae ao ae ao sing podang renyake Surabaya sing kondang karo jaksi urip tindak meli kudrate mersanono sandur saat dimurlinong ing Jakarta kanton endah jejak desa milakoni goleki seneng ati ketoprak Yogya layang wong Surakarta kediri tahu takwane